Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alif hadal kitab. Muhammad bin Ali Oke, Nabil. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Mauqifus Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Utawi iki iku posisine utawa sikape Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Waqat waqafa lan teman-teman kandek utawa mandek sapa Syekh Muhammad bin Abdul Wahabi rahimahullah fi hadal maidan ing dalam ikilah bidang atau medan lapangan. Mauqifan kelawan kandek mandek aziman kang agung. Dalam urusan kemarin kita bahas takfir itu ya. Itu Syekh Muhammad bin Abdul Wahab punya posisi yang luar biasa gitu loh. Qad yastangkiru yang terkadang ngingkari hu ing Syekh sapa kasirun wong akeh miman saking wong yadai kang ngaku-ngaku sapa man annahu ing sak temene man iku mansubun dinisbatno ilaihi maring Syekh wa mahsubun lan diitung-itung alaihi ngatasi Syekh. Yang terkadang sikap Syekh Muhammad bin Abdul Wahab sendiri itu tidak disetujui oleh orang-orang yang mengaku dirinya murid atau kelompok dari Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Ini luar biasanya Said Maliki ngantemi itu ambek dawe Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Wahabi itu kan mesti rujukannya kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dan Syekh Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim al-Jauziyah. Sehingga yang dipakai untuk ini teori jadal ya, teori debat itu yang dipakai adalah yaitu tadi ucapannya ini. Misalnya ya, Prabowo kata debat ambek Jokowi. Untuk Jokowi debat ambek Prabowo. Otomatis kan mereka harus tahu apa pendapatnya Prabowo masing-masing. Sehingga pendapat masing-masing itu kayak ngantemi nang ya pendapatnya omongannya Prabowo sendiri kemudian dibuat ngantemi Prabowo begitu loh. Itu sudah lumrahnya orang berdebat ya. Summa yakilu nuli nopon kail itu naker ya ngukur lah naker sopo man al hukma ing ngukumi bitakfiri kelawan ngafirno jazafan kelawan serampangan kelawan ngawur likul liman maring saben-saben wong khalafa kang nulayani sapa man tariqa tau ing metode man niku man yadai khalafa kang nulayani sapa man khalafa niku tariqa tau ing metodene man yadai wa badalan nglepeh utawa mbuang sapa man khalafa niku fikra tau ing pemikirane sinten man yadai. Kemudian orang yang mengaku dirinya itu muridnya Muhammad bin Abdul Wahab menuduh kafir secara serampangan ngawur terhadap setiap orang yang berbeda pendapat, berbeda teori, berbeda pemikiran dengannya. Waha huwa. Ya boleh maknai waha huwa itu. Eling-eling huwa utawi balik nang sapa huwa nih? Hah? Balik nang sapa mur? Saan. Saan ya gak apa-apa. Saan itu faktanya gitu loh ya. Kenyataannya begini. Kenyataannya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab sendiri mengingkari. Jadi kalau mau dibuat dhamir sa'an ya masuk akal. Wahalan iling-iling wa utai kelakuan iku Syekh utawi Syekh Muhammad bin Abdul Wahab iku yung kiru ngingkari sapa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab kulama ing saben-saben perkara yun sabu kang dinisbat napa ma ilahi maring Syekh. Padahal faktanya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab sendiri mengingkari apa yang dinisbatkan kepada dirinya min hadhit tafahati saking ikilah pira-pira perkara remeh wasafahati lan pira-pira perkara bodoh wal iftirati lan pira-pira kedustaan. Takfir secara serampangan itu dinisbatkan kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dan itu tidak diakui
ditolak oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab sendiri. Fayaqulu mongko ngucap sapa? Ngucap apa ngendika? Ya tergantung sampean, lek sampean atine bersih ya ngendika. Lek sampean rada mangkel nang Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ya ngucap ngene. Fayaqulu mongko ngendika sapa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dimna akidati ing dalem kandungan akidahe Syekh fi risalati ing dalem risalah Syekh al muwajjahati kang ditujukan kang diarahno li ahlil Qasim maring penduduk Qasim. Beliau berkata di dalam yang termuat dalam akidahnya di dalam risalah atau surat yang ditujukan kepada penduduk Qasim, perkataannya summa la yafa'alaikum ing lafat summa la yafa'alaikum. Thumma la yafa nuli ora samar alaikum ing atase sira kabeh apa ana sak temene kelakuan. Iku balagha wis tumeka ni ing ingsun apa ana risalah ta Sulaimana sak temene surate Sulaiman ibni Suhaimin kang dadi anak lanang Suhaim iku qad wasalat teman-teman wis teka apa risalah Sulaiman ilaikum maring sira kabeh. Sudah tidak menjadi rahasia lagi bahwa surat Sulaiman bin Suhaim itu telah sampai kepada kalian wa annahu lan sak temene kelakuan iku qabila nompo ha ing risalah wa saddaqa lan beneraken ha ing risalah iki jenenge apa ngene iki faile diperbutkan itu apa jenenge tanasu lek cewek diperbutkan apa? Hah? Lek cewek diperebutkan apa jenenge? Gak ero sampean. Lek arek lanang diperebutkan. Hah? Kau sering Meril dah. Iya kan jenggote. Lah nih kok bareng Mansur. Besar gak apa-apa, Sar. Iku kot wasalat teman-teman tuh sapa ba'dul muntamina. Sebagiannya pira-pira wong kang kebangsa, wong kang kenisbat lil ilmi maring ilmu fi jihatikum dalam arah sira kabeh. Faktanya bahwa surat Sulaiman nyampe padamu, kada kalian. Kemudian fakta kedua bahwa sebagian orang yang berilmu dari kelompok kalian itu menerima dan menganggap benar suratnya Sulaiman bin Suhaim itu. Wallahu ta'ala Allah. Iku ya'lamu pirsa sinten Allah anar rajul ing sak temne sapa berarti? Sulaiman iku ya. Mengkono-mengkono wong lanang iku iftara gawe-gawe sapa rajul alayya ing atase ingsun, atas nama ingsun. Dan Allah Maha mengetahui bahwa Sulaiman bin Suhaim itu membuat-buat atau berdusta atas namaku umuran ing pira-pira perkara lam akul kang ora tau ngucap sapa ingsun ha ing umur. Gawe-gawe iku Sulaiman bin Suhaim. Walam ya'ti lan ora teka apa aksaruha luwe akeh umur ala bali ngatasi pikiran ingsun. Bahkan apa yang disampaikan oleh Sulaiman bin Suhaim dalam suratnya itu tidak pernah terlintas dalam pikiran saya. Haminha mongko iku setengah saking umur qauluhu tai ucapane sinten Sulaiman niku. Ini saat temen ingsun iku mubtilun kang batalno kutubal madzhab ing pira-pira kitabe pira-pira madhab al-arbaati kang papat. Di antara ya kedustaan yang dibuat-buat hoax yang dibuat oleh Sulaiman bin Suhaim bahwa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab itu menganulir semua kitab-kitab Madzhabul Arba'ah. Jadi Syekh Muhammad bin Abdul Wahab sendiri aku gak ngono loh. Sehingga kalau sekarang ada orang Wahabi kok mengatakan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab itu tidak mau sama Madzhabul Arba'ah, itu tentu bertolak belakang dengan pendapatnya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab sendiri. Wa ini lan saat temen ingsun iku aku ngucap sapa ingsun innan nasa saat temen menungso min sitimiati sanatin awit saking 600 tahun iku laisu ora ono sapa nas iku ala sing ngatasi suwi-wiji kang hebat utawa kang bener. Apa wong-wong selama 600 tahun gak ono apa-apane blas wong-wong iku. Kan sing bener. Wah, itu kan luar biasa itu. 6 abad loh.
dinafikan semua. Wa ini lan satune ingsun iku adai ngaku-ngaku ingsun al ijtihad ing ahli ijtihad. Bahwa saya juga mengaku-ngaku sebagai mujtahid. Wa ini lan satune ingsun iku kharijun metu anit taklid saking taklid. Wa ini lan satune ingsun iku aku ngucap ingsun inna ikhtilafal ulama. Satemene perbedaane pira-pira ulama iku nikmatun musibah. Wa ini lan satemene ingsun iku kafiru ngafirno sapa ingsun man ing wong tawassala kang tawassul sapa man bisolihin kelawan pira-pira kang saleh. Wa inni lan sak temene ingsun iku kafiru ngafirno sapa ingsun al-Busiriya ing Imam Busiri. Al-Busiriya ing Imam Busiri liqauli krana ucapane Busiri ya akramal khalqi. Nyatane ya akramal khalqi. Ya akramal khalqi ma liman alutu bihi. Hadisil Iku kan koyok-koyok njaluk nang Nabi kan memang ya. Itu diantara sekian lafadz yang kemudian potensi untuk dikafirkan oleh orang Wahabi. Wa ini lan sak temen ingsun iku aku ngucap ingsun. Lau aqdiru ala hadmi kubbati Rasulillah. Lamun kuwasa ingsun ala hadmi kubbati Rasulillah ing atase ngejur kubbai Rasulullah, kubbatul khadra. Ya apa, Dek? Tiba apa iku? Batilkal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul ghayahib. Lahadam tu mongko yakti ngejur sapa ingsun ha ing kubah. Dan bahwa saya kalau punya kekuasaan untuk menghancurkan kubah Rasul, kubah hijau itu pasti saya hancurkan. Walau aqdiru lan lamun kuwasa ingsun alal Ka'bah ing atase Ka'bah. La akhadtu mongko yakti ngalap ingsun mizabah ing napa namine niku? Pancuran yang ada di Ka'bah itu loh. Talang ya. Ing talange Ka'bah wa ja'altu lan dadekno ingsun laha maring Ka'bah mizaban ing talang min hosabin saking kayu. Oleh aku punya kekuasaan maka talang emas itu akan saya ganti dengan talang kayu. Masih tak dol. Wa inni lan satune ingsun iku harimu ngaramno ingsun ziarah kubrin Nabi ing ziarah kuburane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inni lan satune ingsun iku ungkir ngingkari ingsun ziarah kubril walidain ing ziarah kuburan wong tuwa loro wa ghairihi malaliani walidain. Wa inni lan satune ingsun iku kafiru ngafirno ingsun man ing wong halafa kang sumpah sapa man bighairillahi kelawan liyane Allah. Wa ini lan sak temen ingsun iku kafiru ngafirno sapa ingsun Ibnul Farid ing Ibnul Farid. Ibnul Farid itu salah satu tokoh sufi yang banyak melahirkan syair-syair atau qasidah-qasidah isek, qasidah-qasidah yang menunjukkan kecintaan kepada Allah. Wa bana Arabi lan Ibnu Arabi. Ada dua orang yang tidak boleh kamu itu samakan. Satu Ibnu Arabi, dua Ibnul Arabi. Ibnu Arabi itu sufi, kalau Ibnul Arabi itu alimun min ulama, lahu tafsir, lahu kutub kasirah ya. Ibnul Arabi bi'al, kalau tanpa al itu tokoh sufi yang terkenal dengan konsepnya wahdatul wujud. Wa ini lan sak temen ingsun iku harriku ngobong sapa ingsun dalailul khairat ing kitab Dalailul Khairat. Bahwa saya juga memberangus Dalailul Khairat wa Raudhur Rayyahin ing lan kitab Raudhur Rayyahin. Raud itu artinya apa? Taman. Rayyahin ya wong-wong sing ngono iku lah. Wa usammi lan ngarani ingsun hi ing Raudhur Rayyahin Raudhas Syayatin ing aran Raudhus Syayatin, dan katanya saya merubah nama kitab Raudhur Rayyahin menjadi Raudhus Syayatin. Itu persis seperti orang Khawarij yang apa? Setelah peperangan itu kemudian mengucilkan diri di apa namanya? Harura ya. Iya, Haruriyun itu. Harura itu kan ada 6.000 atau 4.000 orang. Nah, itu kan memberi status Sayyidina Ali bukan sebagai Amirul Mukminin tetapi Amirul Kafirin ya. Jadi Khawarij itu sampai kebablasan ngoten. Merubah gelarnya siapa? Ali bin Abi Thalib yang Amirul Mukminin itu dirubah dengan gelar Amirul Kafirin.
Nggih. Pinten? Jawabi. Iki dijelasno apa diwaca tok ngene iki? Tipis-tipis. Lah aku lek jelasno, mau seneng aku. Kan karek gedabrus kan. Lek maca ngene kan rada kesel. Jawabi utai jawaban ingsun an hadil masail saking ikilah pira-pira permasalahan. Semua tuduhan-tuduhan Sulaiman bin siapa tadi? Bin Suhaim tadi, saya jawab iku an akulah yang tong ucap sapa ingsun subhanaka hadza buhtanun adzim. Subhanaka iki makna lengkap yo, makna lengkap. Tak kei maneh enggak lengkap. Subhanaka moho nyucekno ingsun ing Tuhan kelawan nyucekno temenan, kesuwen. Wis langsung ya. Subhanaka moho suci Tuhan ngono lah wis. Hadza utai ikilah iki sing dituduhno mang yo utawa iki isine risalah iku buhtanun goroh azimun kang gede. Ini dusta besar ini Sulaiman bin Suhaim. Wa qablahu lan iku tetep ing dalem sadurunge Sulaiman bin Suhaim man utawi wong bahata kang gorohno sapa man Muhammadan atau berdusta sapa man Muhammadan ing Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu nyatane sak temene Muhammad iku ya subbu misui sinten Muhammad Isa bin Maryam ing Isa bin Maryam. Dulu ada orang yang menuduh Nabi Muhammad itu membuat-buat bahwa Nabi Muhammad itu misui Sayyidina Isa bin Maryam. Wa ya subbu lan misui sinten Muhammad as-salihin ing pira-pira wong saleh. Fatasyabahat mongko dadi serupa apa kulubuhum pira-pira atine Sulaiman bin Suhaim lan man bahata Muhammadan. Sulaiman bin Suhaim dan man bahata Muhammadan biftira'il kadibi kelawan gawe-gawe kegoroan. Sehingga ada keserupaan antara dua orang itu tadi. Wa qauli zuri lan pengucap kang goro. Wa qauli zuri lan pengucap kang goro. Qala dawu sinten Allah taala innama yaftaril kadiba alladziina la yu'minuna bi ayatillah. Innama yaftari angin pestine gawe-gawe al kadiba ing hoax, kegoroan, kedustaan. Sopo alladzina wong akeh. La yu'minuna kang ora iman sopo alladzina bi ayatillah kelawan pira-pira ayat Allah. Ini dalil ini bisa jadi istidlal, makanya saya bilang. Dan Said Muhammad Maliki juga dalam wawancaranya yang lengkap ini. Tapi tidak membahas ini semua. Namanya itu programnya memang mafahim yajib wa antusoha. Itu diantara komentar beliau. Ayat itu kan potensi diistidlal oleh banyak orang. Dan bisa jadi beda-beda kesimpulannya, begitu loh. Yang paling sering ya. Yang paling sering orang itu yang paling sering ya dalam analisis tahlil luwawinya, analisis bahasa. Ini sampai terkait dengan manteknya, dengan balaghah, dengan macam-macam lah. Ada orang memberlakukan lafadz itu ala hakikotiha, ada yang memberlakukan itu majas. Itu sudah nanti istidlalnya tentu berbeda begitu loh. Yang kayak begini nih, sesungguhnya tidaklah berbuat dusta kecuali orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian ada orang yang beristidlal bahwa melakukan dosa itu kemudian menafikan iman. Gitu loh, paham ya? Goro itu berarti kemudian apa? Bertolak belakang dengan iman. Sehingga lek ono wong goro imane hilang. Berarti kemudian dia jadi kafir gitu loh. Jadi kafir. Loh lek ngene terus wah bahaya. Makanya kemudian kita tidak mengikuti yang seperti itu gitu loh. Kita mengikuti yo lek pas goro iku copot imane, mari ngono balik mane. Itu bagaimana dalam hadis la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Tidak mungkin orang itu berzina dan dalam kondisi berzina imannya masih ada. Gak mungkin. Wong iku lek pas tepak zina mesti wis dekne gak eling Gusti Allah. Kan gak mungkin zina ambek istighfar.
Ambek donga sik ngono, Allahumma jannibna syaiton wa jannibi syaiton ma razaqtana. Lah wong wis kok lakoni iku ya menggaene setan kok. Ndak mungkin. Wala yasrikus sarik hina yasrik wa huwa mukmin dan seterusnya. Itu yang dipahami oleh kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwa memang saat melakukan maksiat itu imannya terlepas gitu loh. Tapi habis itu kembali lagi gitu. Tapi kalau orang-orang seperti siapa ini berarti yang Murji'ah apa Khawarij sing ngarani dosa iku nggarai hilang keimanane. Khawarij ya. Sing ekstrim itu Khawarij ya memang ya. Pun qala dawu sinten Allah taala An-Nahl. Bahatu gawe-gawe utawa goro sapa alladina hu ing Nabi sallallahu alaihi wasallam bi annahu utawa wong akeh utawa iku mang ya golongane man bahata Muhammadan iku bi annahu lan sak temene Muhammad iku yaqulu dawuh sinten Muhammad innal malaikata sak temene malaikat wa Isa lan Isa wa Uzair lan Uzair iku finnaring dalam neraka. Mereka membuat hoax bahwa Nabi mengatakan malaikat Isa Uzair kabeh dek neraka. Fa anzala mangko nurun sinten Allah fi dzalik ing dalem mengkuno-mengkuno niki wau jawab buhtanun niku, jawab kebohongan orang-orang tadi itu. Innal ladina saat temene wong akeh sabaqat kang wis dhisik lahum kadu alladina minna saking ingsun opal husna pasten kang bagus, keputusan atau kepastian yang bagus iku ulaika atau ulaika ya mengkono-mengkono alladina anha saking annar iku mubaduna didohno kabeh. Orang-orang yang sudah dapat keputusan baik dari saya pasti dijauhkan dari neraka. Tidak mungkin masuk neraka gitu loh. Risalatun utawi iki ku risalah muhimmatun kang penting. Ukhra kang liya li Syekh kadue Syekh Muhammad bin Abdul Wahab fil maudhu yang dalam iki tema. Hadir risalatu utawi ikilah surat iku arsala ngirim ha ing risalah sapa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Syekh Muhammad bin Abdul Wahabi ila Suwaidi maring Imam Suwaidi utawa Syekh Suwaidi. Alimin nyatane wong alim min ahlil Iraqi saking penduduk Irak. Wa kana lan ono sapa Suwaidi iku kot arsala teman-teman ngirim sapa Suwaidi lahu maring Syekh Muhammad bin Abdul Wahab kitaban ing kitab wa sa'ala lan takok utawa surat kitaban ing surat wa sa'ala lan takok sapa Suwaidi hu ing Syekh amma saking perkara yaqulu kang ngucap sapa annasu menungso fi ing dalem ma fa ajaba mongkon jawab sinten Syekh hu ing Suwaidi bihadir risalati kelan ikilah risalah. Qala ngendika sapa Syekh fiha ing dalam risalah inna isya'atal buhtani mimma yastahil aqil yahkiyahu fadlan an yaftariya. Inna isya'atal buhtani sak temene nyebarno kebohongan iku mimma setengah saking perkara yastahi kang isin sapa aqil wong kang duwe akal. Isin ayyahkiyahu saking yen to nyeritakno sapa akil hu ing ma. Fadlan apa maneh an yaftariya saking yen to gawe-gawe sapa akil hu ing ma. Mimma kultum iku setengah saking perkara kultum kang ngucap sira ing ma kultum kang ngucap sira kabeh ing ma annani ukaffiru jami'an nas utai lafat annani ukaffiru jami'an nas annani sak temene ingsun iku ukaffiru ngafirno sapa ingsun jami'an nas ing sakabehane menungso illa man angin wong ittaba kang anut sapa man ing ingsun. Di antara hoax yang kamu buat bahwa saya itu mengafirkan semua orang kecuali pengikutku. Wa ya ajaban du gawok temen kaifa hale kaya apa yat hulu mlebu manjing apa hada ikilah pikiran niku wau bahwa saya mengatakan ini ukafir fi akli akilin ing dalem akale wong kang duwe akal. Gak mungkin wong waras kok duwe pikiran ngono. Wa hal yaqulu lan apa toh ngucap hada ing ikilah niku wau annani ukafir jami'an nas sapa muslimun kang muslim. Wa ma kultum wa malan perkara kultum kang ngucap sira kabeh. Lau annani lamun tetep sak temene ingsun iku akdiru kuwasa sapa ingsun ala hadmi kubatin nabi ing atase ngejur kubahe nabi. La hadam tu mongko yekti ngejur ingsun ha ing kubah. Terus wa ma kultum fi dalail wa fi dalailil khairat lan ing dalem kitab dalailul khairat la haramtu
yakti napa namine ngaromno ingsun hu ing dalailul khairat wa anha lan nyegah ingsun anis salati saking selawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam bi ayyinat bin kelawan dindine nadham kana ono apa napa namine ayun kana tinemu apa ayun fahada mongko utawi iki sin pundi makultum iku nggih mulai anani ukafir dan seterusnya iku minal buhtani setengah saking kegorowan itu dusta wal muslimu lan utawi wong kang Islam iku layudon ora kena disono ora mungkin disono fi qalbi ing dalem atine muslim opo ajallu kang luweh agung ming kitabillah tinimbang saking kitabullah orang muslim itu ndak mungkin di dalam hatinya terbersit sesuatu yang lebih agung daripada kitabullah gitu. Artinya tuduhan-tuduhan ini kok ngawur temen gitu. Wa fi sahifati arba'ah wa sittin lan ing dalam halaman 64 min nafsil kitab saking kahanane kitab atau dalam kitab yang sama gitu loh ya. Min nafsil kitabi dalam kitab yang sama, dari kitab yang sama qala ngendika Sinten Syekh rahimahullah wa ma kultum ya wa ma lan perkara kultum kang ngucap sira kabeh ing ma inani nyatane satune ingsun iku ukafiru ngafirno ingsun man ing wong tawassala kang tawassul sapa man bisolihina kelawan pira-pira kang saleh wa ukafiru lan ngafirno ingsun al busiri ing busiri likauli krana ucapane busiri ya akramal khalqi wa ungkiru lan ngingkari ingsun ziarata kubrin nabi ing ziarah kuburan nabi sallallahu alaihi wasallam wa ungkiru lan ngingkari ingsun ziarata kuburil walidaini ing ziarah pira-pira kuburane wong tuwa loro wa ghairihim lan liyane walidain wa ukaffiru lan ngafirno ingsun man ing wong halafa kang sumpah sapa man bi ghairillahi kelawan liyane Allah. Itu jawabi utai jawaban ingsun ala dzalika ing atase mengkono-mengkono makultum iku subhanaka hadza buhtanun azim. Clear ya bahwa itu bukan ungkapan dari Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Cuma bagi saya belum clear kalau kita tidak melihat kitab aslinya gitu loh. Ini kan katanya Said Maliki Syekh Muhammad bin Abdul Wahab bilang begini-begini dalam kitabnya. Lah sebagai peneliti harusnya ya, kula ambek sampean iki yo ngecek langsung membandingkan ke kitab aslinya siapa? Syekh Muhammad bin Abdul Wahab itu. Sibabul muslimi utawi misui wong Islam iku fusukun fasik. Wa qitalu lan utawi mateni muslim iku kufur. I'lam rozira anna karahatal muslimina ing sak temene sengit ing pira-pira wong Islam wa muqata'atahum lan medhot hubungan kelawan muslimin wa mudabaratahum lan mungkuri utawa gelem ing muslimin iku muharramatun diharamno. Benci putus hubungan dengan sesama Islam itu ndak boleh, termasuk larangan. Wa kana lan ono apa sibabul muslimi misui wong Islam iku fusukon bentuk kefasikan. Wa kita luhulan ono apa mateni muslim iku kufron bentuk kekufuran idastahalla nalikane nganggep halal sapa qatil. Idastahalla nalikane nganggep halal sapa qatil ing kital gitu loh. Kalau dianggap membunuh orang muslim itu halal maka itu jelas kufur. Tetapi kalau ndak istihlal, ndak istahalla maka ya itu sebagai jarimah biasa saja atau sebagai bentuk kriminal saja. Wa kafalan nyukupi apane rodian kang nyegah bihadal bab ing dalam ikilah bab apa hadis Khalid bin Walid hadis Khalid bin Walid. Siapa Khalid bin Walid? Ndi Khalid? Turu Lid. Hah? Kakean perang ngono. Wong Kausar tahes kok. Pokok ukurannya yo Kausar ambe sapa situ Muklis. Ukuran minimal, standar minimal itu. Pun. Fi sariyatihi ing dalem nopo sariyah niku. Sariyah itu bukan perang. Kalau Nabi itu tidak pernah ikut syariah.
Kalau ghazwah mesti ikut. Kalau ghazwah itu ya semuanya ikut perang dan Nabi di depan. Kalau syariah itu diutus, misalnya ada 400 orang, kon serbu sana, ada 100 orang, kompi lah ya, kompi atau apa lek de anu iku resimen ya ekspedisi karepmu wis ngono iku. Sariyatihi ing dalam rombongan perangi iku mang ya sapa jenenge? Khalid bin Walid ila Bani Judaimah maring Bani Judaimah yad'u hale ngajak sapa Khalid bin Walid hum ing Bani Judaimah ilal Islami maring Islam. Terkait urusan ini, terkait tema ini cukup dijadikan penyegah atau sesuatu yang membuat kamu kapok lah gitu ya. Kisah tentang Khalid bin Walid terhadap ekspedisinya, dalam ekspedisinya yang dikirim terhadap Bani Judaimah untuk mengajak mereka masuk Islam. Falamman taha, mongko yang dalam semangsane wis teko utawa wis tutuk sapa Khalid bin Walid ilahi maring Bani Judaimah. Talaqqau mongko nampa sapa Banu Judaimah hu ing Khalid bin Walid. Ketika sampai di tempat mereka, ya mereka menerima welcome gitu ya. Faqala nuli ngucap sapa Khalid lahum maring Bani Judaimah, aslimu mlebu Islam sira kabeh. Faqalu mongko nuli ngucap sapa Banu Judaimah, nahnu tai ingsun. Tai kita iku kaum muslimun kang Islam kabeh. Lho kita sudah Islam. Kala ngendika sapa Khalid bin Walid, fa'alku mongko mbuwak sira kabeh utawa nibakno sira kabeh silahakum ing senjata ing pedang sira kabeh, senjata sira kabeh. Wanzilu lan moduno sira kabeh. Kalau kalian memang muslim, maka apa istilah itu? Apa biasa lek kongkon menyerah itu? Ya wis. Maka buang senjata kamu semua dan turun dari kudamu, moduno. Lah kan kalau mereka itu tetap naik kuda, naik onta dan pegang pedang kan kayak nantang gitu loh. Sehingga kemudian itu kamu harus melepaskan itu dan turun. Itu bentuk taslim kamu bahwa kamu itu masuk Islam gitu. Qalu ngucap sapa sinten wau Banu Judaimah, la ora wallahi demi Allah. Ma ba'dawat istilahi, ora ono iku ing dalem sakwise nyeleh senjata ilal qatlu angin utawi dipateni. Loh kalau kami meletakkan senjata nanti dibunuh, dibabat habis sampai awakmu. Manahnu ora ono utawi kita iku biaminina lawan pira-pira wong kang percaya laka maring sira wala liman lan ora maring wong maka kang sertani sira. Gak percaya blas nang raimu mbek nang raine kanca-kancamu iku ngono. Yes kira-kira ngono lah ya. Sampean gak ero lek wong Arab itu ngono. Woi khinzir ente. Aku ya beberapa kali kan yo ngonangi apa jenenge orang Arab itu, wow ekstrim itu, serem itu. Kalau tidak percaya yang terakhir sebelum corona itu saya umroh itu dengan siapa saja yang kerja yang satu rombongan dengan saya pas waktu ke makamnya Mbah Maimun Zubair itu. Di sampingnya itu ada suk namanya Ja'fariyah, di situ grosiran ya. Yes. Setelah nyampe kita belanja-belanja, habis itu saya sebagai guide mereka ya, dan mencarikan taksi itu. Iku rebutan taksi. Ternyata aku tukaran. Wah, udah seterusnya wis sampai koyo kate jotos-jotos, tapi enggak jotosan. Iku hebatnya wong Arab. Ngomong ngono itu gak jotos mereka itu. Sampai orang yang masuk ke len, apa ngono Pak? Wedi Gus. Oh, bayar duit iku nang aku ndredeg wong-wong. Apa sampean kok ndredeg? Nggih kula mboten nate ndelok tukaran ngeten. Oh, gak tau nang Papua kon ngene. Gak tau nang Madura ya. Celurit ya. Orang Arab itu luar biasa kalau pisu-pisuan wis nemen ya. Kala ngendika sapa Khalidun Khalid, fala amana mongko ora ana keamanan iku wujud lakum gadu sira kabeh illa antanzilu angin yen to modun sira kabeh. Kamu ndak akan aman, kamu tetap akan saya bunuh. Artinya
ya wis tetap terancam lah ya kalau kamu ndak turun, karena kalau ndak turun berarti ndak taslim. Fanazalat mongko temurun sapa firqatun golongan minhum saking Banu Judaimah wa tafarraqat lan buyar utawa mencar-mencar sapa baqiyatul qaumi sekerine kaum. Maka kemudian ada yang turun, mereka tunduk patuh, dan yang lain kemudian berpencar, ndak patuh. Itu satu riwayat. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat kang liya, intaha Khalid ilal qaumi utai lafat intaha Khalid ilahiri. Intaha teko utawa napa namine? Tutuk sapa Khalidun Khalid ilal qaumi maring kaum. Fatalaqqa mongko nuli nampa sapa kaum hu ing Khalid. Faqala nuli ngucap sapa Khalid lahum maring kaum. Ma antum, ma utawi apa iku antum status sira kabeh. Statusmu apa iki? Jomblo. Ya enggak ya, maksudnya ya wong Arab itu sudah paham. Ketika ditanya ma antum itu paham. Kalau kita kan masih bingung kan. Iki karepe opo? Nah, cuma karena Said Malik itu paham bahwa kitabnya ini akan dikonsumsi oleh orang-orang non Arab, kemudian dikasih apa namanya? Tafsiran. Ai amuslimuna tegese apa toh utai sira kabeh ku pira-pira kang Islam, am kufarun utawa pira-pira kang kafir. Status miki kafir ta Islam? Qalu ngucap sapa kaum muslimuna utai ingsun iku pira-pira kang Islam. Qad shallaina, teman-teman wis salat sapa ingsun, sapa kita. Wa saddaqna lan benerno sapa kita bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa banaina lan bangun sapa kita al masajid ing pira-pira masjid. Fi sahatina ing dalam pira-pira napa? Halaman rumah itu apa? Latar, ing dalam pelataran ingsun. Wa addanna lan padha adzan sapa ingsun fiha ing dalam masajid. Oh, kami ya muslim toh, sembahyang, tarawih bareng kok. Kano ya, gak mungkin ono redaksi tarawih barang itu. Wa fi lafdin, lan ikut tetep ing dalam redaksi kang liya, lam yuhsinu ayyaqulu utai lafat lam yuhsinu ayyaqulu. Lam yuhsinu orang bagusi sapa kaum, maksudnya enggak entos sapa kaum ayyaqulu ing yen to ngucap sapa kaum aslamna ing lafat aslamna. Karena lafat aslamna itu merupakan kosakata atau vocabulary yang baru gitu loh. Islam itu kan datang baru-baru saja, sehingga mereka untuk mengatakan aslamna itu enggak pati iso sih anu. Faqalu mengko ngucap sapa kaum sobakna yang lafat sobakna, sehingga sebagai ganti dari aslamna mereka mengatakan sobakna. Sobakna itu keluar dari agama lama masuk ke agama baru. Ya, kalau keluar dari Islam maka dinamakan murtad. Ya. Tapi kalau keluar dari agama jahiliyah masuk ke Islam itu dianggap sobakna, atau ke agama yang lain itu sobakna. Faqala mongko nuli ngucap sapa Khalid, fama balus silahi alaikum. Fama mongko utai apa iku balus silahi pertingkai pedang atau senjata alaikum ngatasi sira kabeh. Kalau kalian sudah Islam, sudah sobakna, terus opo sampean kok nggawa pedang? Qalu ngucap sapa kaum. Inna bainana, saat temene iku tetep ing dalem antarane kita baina qaumin lan antarane kaum minal Arabi saking Arab adawatan ono utawi permusuhan. Isimi inna ya. Loh, ya kami harus jaga-jaga begini. Kita punya permusuhan dengan sebagian orang Arab. Fakhifna mongko khawatir sapa ingsun sapa kita antakunu ing yen to ono sira kabeh iku hum ya kaum minal Arab niku. Iku hum ya kaum minal Arab. Sakjane kan ya tutu hum ya waya ya. Napa? Ya man khobare kana kan ini. Harusnya nasab, tapi ya gak apa-apa lho sing ngarang wong Arab kok. Tutu Ilham. Di Ilham. Lah Ilham diprotes kudune, tapi lek wong Arab yo lho apa kate protes Said Maliki sama. Fa akhadna mongko ngalap sapa ingsun asilaha ing pedang ing senjata, sehingga kami yo nyangking senjata. Siap-siap kala ngucap sapa Khalid fadhu mongko nyeleh sira kabeh asilah ing senjata. Fa wadhu mongko nyeleh sapa kaum Banu Judaimah niku. Faqala nuli ngucap sapa Khalid istaksiru nawano sira kabeh utawa apa jadikan tawanan
Ini perintah kepada, bisa perintah kepada langsung kepada pasukannya, sariyahnya, atau bisa kepada langsung orang-orang yang meletakkan siapa pedang itu agar menjadi tawanan, istaksiru ya. Fa amara mongko perintah sapa Khalid ba'dhum ing sebagiane kaum niku. Fakatafa mongko mborgol. Lek biyen duduk mborgol tapi apa? Oh ya ora nyancang. Lek nyancang iku kan di anu Dek kilo. Tangane tok ditaleni ngene lho apa sih? Kuwi pasung. Enggak dibunuh ae menisan. Tangane ditaleni nang buri misalnya ya, atau tangane tok di lek kita kan diborgol. Ya, bahasa biyen apa? Dikecek ya wis dikecek. Wis naleni ngono ya. Sapa Khalid ba'don ing sebagian kang liya. Wa farraqalan misah-misah sapa Khalid hum ing qaum fi ashabi ing dalam pira-pira koncone utawa pira-pira pasukane Khalid. Kemudian itu dibagi kan. Jadi ono sing dikekno nang iko karena jumlahnya kan banyak. Syariah itu dia mengatakan 100 sampai 400 ya. Falamma kana mongko ing dalam semangsane tinemu apa as-saharu waktu sahur. Nada mongko bengok-bengok utawa ngundang-undang sapa munadi Khalidin wong kang tukang bengok-bengoke Khalid. Ternyata begitu waktune sahur ono sing bengak-bengok. Apa ucapannya? Mangkana mahu asirun falyaktulhu. Man utai sapane wong iku kana ono iku mahu sertane man sapa asirun tawanan falyaktul mongko becik mateni sapa man hu ing asir. Siapa saja yang telah punya tawanan maka hendak dibunuh. Ono instruksi ngono. Faqatala mongko mateni sapa Banu Sulaimin Banu Sulaim man ing wong kana kang ono sapa man iku mahum sertane Banu Sulaim. Maka orang-orang yang ditawan yang menjadi tawanannya Banu Sulaim itu langsung dipateni wape. Wamtana alan nyegah sopal muhajiruna wong pira-pira muhajir. Wal ansor lan pira-pira ansor radhiyallahu anhu. Sementara orang muhajirin dan ansor itu tidak langsung membunuh walaupun ada instruksi begitu. Wa arsalu lan ngeculno sapa muhajirun wal ansor asrahum ing pira-pira tawanane muhajirun wal ansor. Bahkan dilepaskan itu. Falamma balagha mongko ing dalam semangsane teka tumeka an nabiya ing nabi sallallahu alaihi wasallam apa ma perkara fa'ala kang nglakoni ing masapa Khalidun Khalid. Saat kabar atau saat kejadian yang dilakukan Khalid itu nyampe ke Nabi, kala mongko dawuh sinten Nabi, Allahumma du Allah inni sak temne ingsun iku abra'u lebaran sapa ingsun ilaika maring Tuhan mimma saking barang sona kang nglakoni ing mas sapa Khalidun Khalid. Ya Allah, aku berlindung, aku terbebas dari apapun yang dilakukan oleh Khalid. Itu bukan instruksi saya gitu. Qala dawuh sinten Nabi, dzalika yang mengkuno-mengkuno Allahumma inni abra ilaika mimma sana Khalid marrataini kelawan rong ambalan. Waqad yuqalu lan teman-teman diucapno. Apa inna Khalidan fahima annahum qalu dzalik ala sabilil anafah wa adamil inqiyad ilal Islam. Wa inna ma anqara alaihi wasallam al ajalah wa adamat tasabbut fi amrihim qabla ya'lamal murad min qawlin sabana fa Khalid ma'dzur. Inna Khalidan sak temene Khalid iku fahima faham sapa Khalid anna ming sak temene kaum iku qalu ngucap sapa kaum dzalika ing mengkuno-mengkuno enggak muslim nahnu muslimun dan seterusnya itu loh. Dzalika yang mengkuno-mengkuno nahnu muslimun, ucapan bahwa kami itu Islam gitu loh. Utawa gak gelem modon iku lho wau. La wallahi ma ba'da sila ilal qatl itu. Ndak mau, tergantung riwayatnya yang mana lo ya. Sampean wis paham dhewe kira-kira. Kalau yang riwayat pertama berarti dzalik itu kembali ke itu. Dia ndak mau turun dan ndak mau meletakkan pedangnya itu. Kalau riwayat yang kedua itu kan ndak mau meletakkan pedang, bukan ndak mau turun, ndak mau turunnya, tergantung lah. Ala sabilil anafati ing atase dalan sombong. Wa adamil inqiyadi lan ora manut ilal islami maring Islam. Sebenarnya Khalid paham bahwa mereka bilang begitu itu cuma bentuk kesombongan mereka dan
Sebenarnya memang enggak mau manut nang Islam, mek gawe-gawe alasan. Wa inna ma angkara lan angin pestine ngingkari sinten Nabi Muhammad SAW alaihi ngatasi Khalid sallallahu alaihi wasallam al-ajalata ing kesusu wa adamat tasabbuti lan ora anane ati-ati fi amrihim ing dalam perkarane kaum. Cuma Nabi mengingkari kenapa kok Khalid itu tergesa-gesa begitu, ndak hati-hati. Qabla ya'lam ing dalam sadurunge yen to weruh sapa Khalid al-murada ingkang dikarepno min qaulihim saking ucapane sapa mang kaum sobakna nyatane lafaz sobakna. Fa Khalidun mengkau tai Khalid iku makdurun di ngapura, tapi Khalid itu harus dimaklumi, harus dimakfu. Kaifa hale kaya apa? Waqat qala lan teman-teman dawuh sinten Nabi alaihi salatu wassalam. Makdur ngerti nggih? Dari uder. Sama seperti ini. Ada statement ulama itu man syaghalahul fardu anin nafli fahuwa makdurun. Man syaghalahul fardu anin nafli fahuwa ma'durun. Barang siapa yang sibuk menjalankan perkara yang fardu hingga tidak sempat menjalankan yang sunnah, maka orang itu dimaklumi. Wa man syaghalahul naflu anil fardi fahuwa maghrurun. Itu hanya beda di ma'dur wa maghrur. Apa maghrur? Tertipu ya, terbujuk. Nikma Abdullahi, nikma iku sak bagus-bagus sop Abdullahi kaulane Allah wa ahul asyirati lan dulur rerewangan untuk dulur keluarga raket lah ya. Khalid bin Walid utai Khalid bin Walid. Tidak mungkin kemudian Nabi betul-betul dendam nang Khalid, mangkel dan seterusnya. Kemudian apalagi sampai mengatakan Khalid itu munafik. Tidak. Karena di lain tempat Nabi itu mengatakan sebaik-baik orang itu adalah Khalid bin Walid, sebaik-baik keluarga itu adalah Khalid bin Walid. Wa saifun lan utai Khalid iku pedang min suyufillah saking pira-pira pedang Allah salla kang menghunus hu ing saif sinten Allah alal kufari ngatasi pira-pira wong kafir wal munafikin lan pira-pira wong munafik. Dan Khalid bin Walid itu memang itu kan ikon apa jenenge? Panglima ya. Ikon keberanian dalam Islam itu. Sampai tadi apa jenenge anune kaos barang Khalid bin Walid dan seterusnya. Wa kadzalika lan iku koyo mengkono-mengkono ceritane hadisu Khalid bin Walid. Qissatu Usama bin Zaidin utawi ceritane Usama bin Zaid. Hibbi Rasulillah nyatane kekasih Rasulullah kang didemeni Rasulullah wa ibni hibbihi lan anake wong kang didemeni Rasulullah. Zaid itu hibbu Rasulullah gitu loh. Usama itu ibnu hibbihi, didemeni Nabi. Fima ing dalam hadis rawa kang riwayataken ing ma anhu saking sinten Usamah niku wau sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. An Abi Dobyan saking Abi Dobyan kala ngendika sapa Abi Dobyan sami tu krungu ingsun Usama bin Zaidin ing Usama bin Zaid yaqulu hale ngucap sapa Usama ba'asa ngutus na ing kita sinten Rasulullah SAW ilal huraqati maring huraqah fasabbahna mongko nekani ing dalem isuk sapa ingsun alqaum ing kaum hasabbahna mongko nekani ing dalem isuk sapa ingsun alqaum ing kaum fahazamna mongko ngalahno sapa ingsun hum ing kaum wahazamal ahzaba wahda walahiktu lan nyusuli sapa ingsun ana tegese ingsun warajulun lan wong lanang minal ansori saking wong ansor rajulan ing wong lanang minhum saking niku huraqah utawa kaum niku minhum saking kaum. Kemudian ternyata saya mendapati satu orang dari kaum yang kami kalahkan itu tadi. Falamma ghashina mongko ing dalam semangsane nekani sapa ingsun hu ing rajul. Kala ngendika sapa rajul, kala moko ngendika sapa rajul ngucap sapa rajul la ilaha illallah ing lafaz la ilaha illallah. Bareng kate dipateni kemudian bilang la ilaha illallah. Fakaffa mongko nyegah sapa ansori wong ansori. Wong ansor anhu saking rajul. Orang ansor kemudian ndak jadi membunuh walaupun sudah menghunus pedangnya. Sementara saya Usama fatu antu mongko napa nggih
nyatoni sapa ingsun hu ing utawa mateni nyatoni sapa ingsun hu ing rajul birumhi kelawan tumbak ingsun hatta kotal tu hingga mateni sapa ingsun hu ing rajul. Oh lek kula nggih langsung tak pateni. Falamma qadimna mongko ing dalem semangsane wis teka sapa ingsun. Balagha saat kami sudah sampai ke Madinah balagha mongko tumeka apa ma fa'altuh nggih perkara sing tak lakoni niku. An-Nabiya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ternyata kabar tentang apa yang saya lakukan itu nyampe ke Nabi. Apa yang dilakukan oleh Usama? Bahwa dia membunuh orang yang telah bilang la ilaha illallah tadi. Faqala nuli dawu sinten Nabi, ya Usama tuhe Usama. Aqatal ta apa to mateni sira hu ing rajul ba'da maqala ing dalem sawise oleh ngucap sapa rajul la ilaha illallah ing lafal la ilaha illallah. Ya Usama apa kok pateni? Kan wis ngucap la ilaha illallah. Kultu ngucap sapa ingsun Usama kana ana sapa rajul iku mutawidan wong kang berlindung. Niku lak kamuflase Nabi niku apa jenenge? Itu kamuflase apa? Ngapusi, ya iku ini kula akal-akalan nah, Nabi saking cek boten dipateni. Duduk proksi ya. Proksi itu kan apa proksi itu? Jadi ada orang sudah divonis masuk penjara 20 tahun. Ternyata yang masuk penjara bukan dia, orang lain. Gitu loh. Karena punya kekuasaan dan seterusnya. Lah itu namanya proksi itu yang seperti itu proksi. Famazala mongko ora leren-leren sinten Nabi iku yukariru balon baleni sapa Nabi ha ing makalah niku. Ha ing ucapan niku wau makalah hatta tamanna itu hingga angen-angen sapa ingsun ani ing saktemene ingsun iku lam akun ora ana sapa ingsun iku aslam tu wis mlebu Islam sapa ingsun qabla dzalikal yaum ing dalem sadurunge mengkono-kono dina. Nabi bolak baleni tok. Sama ya apa kok niku mateni. Lek wis ngucap la ilaha illallah kok dipateni bolak-balik. Sampai saking Nabi iku ngomong bolak-balik, dia kemudian berandai-andai, opo aku kok masuk Islam? Dhisik ngono lho. Lek cara aku durung masuk Islam, terus baru masuk Islam hari ini, apa yang saya lakukan kan enggak masalah gitu loh. Ya apa itu ayatnya? Iyan tahu yufar lahum maqad salaf. Orang kafir itu dia kalau masuk Islam langsung 0 langsung kosong kan gitu loh. Mulai dari 0. Nah kalau begini kan dia termasuk kategori sudah berdosa. Apalagi kemudian Nabi mengulang-ulang kalimat itu. Oh siapa sih kau sari kok turuan nih. Bolak-balik tak omong ngono kan yo. Rodo anu kau sar kira-kira lah apa aku mlebu mat ahli barang. Wa fi riwayatin ukhra lan iku dalam riwayat ukhra kang liya. Ana Rasulullah ta'ala lafat ana Rasulullah sallallahu iku kala dawuh sinten Rasul lahu maring Usama. Ala sakok tambok yo nyigar sira angkol bihi saking dodoe rajul. Usama apa sudah kamu bedah dadanya? Fata'lamu mengko weruh sira asadikun apa ta utahe rajul iku kang temen amkadipun utawa kang goro. Sehingga kamu kemudian tahu dia itu jujur atau berdusta mengucapkan la ilaha illallah itu. Kala ngucap sapa Usama tu sama la uqatilu ora mateni ora merangi ingsun ahadan ing wong siji ora mateni ingsun ahadan ing wong siji yasyadu kang nyekseni sinten ahad an la ilaha illallah ing an ing sak temene kelakuan iku la ilaha illallah. La ilaha illallah. Iki gak diwoco lah yo ambek teroris itu. Ini kan harusnya kalau dibaca kan selesai tuh. Usama saja dibegitukan gitu loh. Lewis apa maneh ngebom pondok ini. Pondok teroris ngebom pondok dengan alasan itu tempatnya bid'ah, khurafat dan seterusnya misalnya. Lah ndek kene iki la ilaha illallah bolak-balik diucapkan sembahyang jamaah dan seterusnya. Lah ini kalau jangan sampai kemudian jadi teroris kamu ya. Jadi teroris. Yes. Jangan sampai membunuh sesama muslim. Waqat su'ilalan teman-teman ditakoi sinten Aliun radhiyallahu anhu anil mukhalifina saking pira-pira kang nulayani lahu maring Ali. Minal firaqi saking pira-pira golongan. Ali ditanya, ada orang bertanya pada Ali terkait orang-orang yang bertikai dengan dirinya. Ada kelompoknya siapa? Sayyidah Aisyah, ada kelompoknya Muawiyah, ada kelompok Khawarij dan seterusnya.
Aku farun, apa to iku pira-pira wong kafir, hum utawi mukhalifin. Hei Sayyidina Ali, orang yang bertikai dengan panjenengan, konflik dengan panjenengan, mereka itu kafir apa ndak? Qala da'u sinten, qala ngucap sinten Ali, la ora kafir. Innahum sak temene mukhalifin minal kufri saking kekufuran iku farru wis melayu sapa mukhalifin. Mereka sudah lari dari kekafiran. Fakila mongko diucapno, ditakokno, apa lafat amunafikuna hum, apa toh utawi apa toh iku pira-pira kang munafik hum utawi mukhalifin. Kalau mereka tidak kafir, apa mereka itu munafik? Faqala mongko nuli ngendika sapa Ali, la ora munafik. Enggak munafik. Apa innal munafiqina sak temene pira-pira kang munafik iku layat kuruna orang nyebut sinten munafik Allah ing Allah illa qalilan angin kelawan didik. Sebab orang munafik itu tidak mungkin ingat Allah, tidak mungkin zikir kepada Allah kecuali sangat sedikit sekali. Wa haula'i utai mengkono-mengkono mukhalifin iku yadkuruna eling sinten mukhalifin to nyebut sapa mukhalifin Allah kasiran kelawan akeh. Allah yang Allah kasiran kelawan akeh. Sementara orang-orang yang bertikai dengan saya iku ya ahli la ilaha illallah, bahkan perang ae ngomong Allahu Akbar. Nah, terus bagaimana kemudian saya akan mengatakan mereka itu munafik? Faqila mongko diucapno apa ayu sayin hum, ayu sayin utawi endi-endine suwi-wiji iku hum, utawa sampean walik sakarepmu iku hum al mukhalifun. Kala ngucap sapa Ali, kaumun utawi mukhalifun iku kaum asobat kang ngenani hum ing kaum apa al fitnatu fitnah. Mereka adalah saudara kita yang terkena fitnah. Oh, itu luar biasa. Jadi gak langsung menuduh munafik apalagi kafir gitu loh. Gak takfir sembarangan. Fa'amu mongko nuli uta sapa kaum wasammu lan budek sapa kaum. Clear ya? Paham ya? Bahwa sekali Sayyidina Ali saja tidak langsung memberondong orang itu dengan kafir munafik gak wani ngono lho. Mereka Sayyidina Ali mengatakan hum qaumun asabat humul fitnah. Ya, mereka adalah saudara-saudara kita yang terkena fitnah. Pun maqamul khaliqi utawi iki iku posisine makhluk pencipta. Wa maqamul makhluki lan posisine makhluk. Kan kamu juga harus paham makhluk itu siapa, khalik itu siapa. Ini dalam rangka apa? Ini bagusnya Said Maliki. Di antara yang dituduhkan oleh orang Wahabi terhadap kita adalah bahwa kita itu mengkultuskan Nabi Muhammad sampai dalam posisi sebagai Tuhan. Iki wong gak ero iki. Posisi Tuhan dan makhluk itu ya opo kan kudu paham gitu loh. Mana yang membatasi dan seterusnya. Maka kemudian dijelaskan ini. Innal farqa sak temene perbedaan baina maqamil khaliqin dalam antarane maqame pencipta wal makhluk lan maqame makhluk huwal haddu yaku batas al fasilu kang misa bainal kufri ing dalam antarane kafir wal imani lan iman. Wa nak takidulan yakin sapa ingsun annaman ing sak temene wong kholato kang nyampurno sapa man kang nyampuraken sapa man bainal maqamain ing dalam antarane maqam loro iku faqat kafara mongko teman-teman wis kafir sapa man wal iyadu lan utawi pangreksa iku billahi kelawan Allah. Sehingga kalau kemudian dicampur adukkan antara makom makhluk dan makom siapa? Khalik, itu tentu potensi kafirnya luar biasa. Ini kemudian yang di dalam tradisi sufi yang terlalu kelewatan batas itu dianggap sebagai potensi kafir oleh orang-orang gitu ya. Apa itu? Misalkan ada hulul. Hulul itu dari kata-kata halla yahullu hululan. Hulul itu bertempat. Itu Allah turun bertempat kepada makhluk. Nah, kalau ittihad itu dari bawah. Makhluk berusaha menyucikan dirinya kemudian bisa menyatu dengan Tuhan. Itu namanya ittihad. Nah, kemudian orang-orang peneliti tasawuf kemudian enggak begitu itu. Sebenarnya saya berani mengatakan begini karena saya sudah penelitian ini. Di antara tesis saya kan pluralismenya al-halaj. Karena terkait dengan hulul, wahdatul wujud dan seterusnya itu, fana dan seterusnya.
Orang-orang peneliti ya, peneliti, saya tidak mengatakan orang sufinya, peneliti itu mengatakan tidak begitu. Jadi mereka itu memposisikan kholik itu punya nasud, punya lahud. Allah itu punya sisi lahud, ketuhanan, punya sisi nasud, kemanusiaan. Kemudian al-halaj itu punya sisi lahud, punya sisi nasud. Lah, kalau ada hulul itu berarti sisi nasudnya Tuhan turun kepada sisi lahudnya makhluk, gitu loh. Itihad begitu. Sisi uluhiyahnya, lahudnya siapa makhluk itu menyatu dengan sisi nasudnya Tuhan. Tapi kok yo aneh yo, ono Tuhan kok punya sisi kemanusiaan itu kan. Sisi nasud itu kan yo aneh juga gitu loh. Kan enggak mungkin. Ya itu mengada-ada saja orang-orang itu. Walikuli makomilan iku kadue saben-saben makom hukukuhu tai piro-piro hake makom al khosatu kang khusus. Setiap makom holik itu punya hak yang khusus, makom makhluk punya karakteristik sendiri. Walakinna hunaka, tetapi ini iku tetap yang dalam mengkono-mengkono panggonan umuran ono piro-piro perkara tari tukang tumeka apa umur fi hadal babing dalam ikilah bab. Tetapi ada beberapa hal yang perlu dibahas lebih lanjut dalam bab ini. Wa khususon apa maneh fima ing dalam perkara ya ta'allaqu kang hubungan apa ma bin nabi kelan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khosa'isi lan pira-pira karakteristik nabi allati tumayyizu kang bedakno apa khosa'is hu ing nabi an ghairihi saking liyane nabi. Minal basyari saking menungso. Wa tarfa'ulan ngangkat apa khosa'is hu ing nabi alaihim ngungguli ing atase basar. Terlebih yang terkait dengan nabi. Jadi makomul makhluk yang terkait dengan nabi itu kan punya khosois gitu loh. Itu yang harus dibahas. Hadhil umuru utai ikilah piro-piro perkara iku kotas tabihu terkadang dadi serupa utawa dadi samar ala ba'dina sing atase sebagian menungso likisori utawa likosri ukulihim krana cendeke piro-piro akale ba'dun nas. Khosois nabi itu kadang disalahfahami oleh sebagian orang karena pikirannya nggak nutut gitu. Wadu'fi tafkirim lan apese pikirane ba'dun nas. Wadiki nadharihim lan sempite pandangane ba'dun nas karena wawasannya kurang luas, bacaannya kurang banyak. Bacaan itu menentukan loh ya. Bacaan bukan bacaan status loh ya. Bacaan seseorang terhadap buku-buku, semakin kamu membaca, maka kamu semakin wise, semakin bijaksana gitu. Berbeda dengan orang kampung itu. Orang kampung di tempat saya itu kan awamul awam kira-kira ngono. Awamul awam. Sampai datang ke sana khutbah Jumat kok pakai bahasa Indonesia atau bahasa Madura, langsung kan diprotes. Ambek wong-wong. Ya opo? Kon gak iso ta? Khutbah Arab ngono. Ngono iku sah ta? Ngono. Kan kurang ajar ya. Wong kene sing ngaji kitab sembarang kan ngono. Jadi pengen selamat ya wis nanggung awam ya ngono iku. Karena bacaan mereka kan sedikit. Erone ustad-ustadze dek kampung kiai-kiai ini iku yo khutbah bahasa Arab dan itu gak ganti-ganti kan. Kan sesuai dek kitab iku. Alminah apa itu sing biasa dibaca. Jadi satu tema itu dibaca 4 kali. Nah, kalau dalam 1 bulan ada 5 Jumat berarti 5 kali itu dibaca. Ngono sik keliru-keliru mocone. Ya Allah. Itu karena kemalasan khotibnya saja atau masyarakatnya untuk saya minta ya kalau kamu itu punya bapak atau sopolah paklikmu jadi takmir, dirubah itu. Kapan kita bisa mengumpulkan orang-orang ya dalam satu tempat dan jumlahnya banyak? Ya pas Jumatan itu. Jumatan itu kan momen luar biasa untuk ngandani, nuturi wong-wong itu. Lah ngono dituturi ambek bahasa Arab. Kan enggak paham. Lah wong sing khutbah enggak paham. Ya kan? Sing khutbah enggak paham mana sing dituturi. Bareng ngono mari ya wis. Sebenarnya itu kan itu kesempatan emas untuk kita memasukkan internalisasi nilai kepada mereka. Itu dirubah. Kamu harus kuat loh. Iki wis
dalile iki. Kita boleh untuk khutbah dengan selain bahasa Arab. Yang penting syarat rukunnya itu ya, yang 5 itu menggunakan bahasa Arab. Selesai gitu. Dulu pernah itu, di zaman dulu ya, ojo di Padan. Dulu itu ada Basul Masail di Masjid Bulawang nih. Itu ada kiai itu. Loh, yo tetap wajib bahasa Arab. Lek gak iso bahasa Arab kon belajar wong-wong. Kita yang muda-muda, berapa tahun ya butuh belajar itu orang-orang. Terus selama belajar itu apa gak Jumatan? selama proses belajar bahasa Arab dan mereka tidak paham, terus apa gak Jumatan kemudian? Akhirnya meneng kan gitu. Yang begitu-begitu itu kan ya jangan saklek lah ya. Jangan saklek. Ya yes pokok rukune bahasa Arab dan yang lain pakai bahasa Indonesia. Ada itu di sampean bisa cek di pondok Allah yang besanan dengan Al Munawwariyah di Probolinggo itu. Di sini ada Gus Mustafa itu mantunya ya Maftuh itu. Gus Mustafa itu Probolinggo. Itu di pondoknya itu. Saya sering di sana karena tempatnya umi saya itu di situ. Lek Jumatan mesti nang kono. Suwe itu Jumatan. Yang pertama itu dibaca adalah khutbah yang biasa, standar itu, yang bahasa Arab itu. Itu diwoco. Bar ngono mari ngono khutbah bahasa Indonesia. Iki opo-opoan gitu. Jadi khutbahnya itu panjang, bahasa Arab. Mari ngono bahasa Indonesia beda, bukan terjemahane. Jadi tambahan itu. Iki opo-opoan iki ngene aku. Itu mungkin win-win solutionnya ya, karena diprotes mungkin kiainya oleh orang-orang kampung itu. Diprotes. Ya sampai nanti keluar itu harus membuat perubahan. Itu perubahan yang harus dirubah memang. Orang-orang kumpul Jumatan itu kudu dituturi. Lo timbang sampean ngundang kiai, larang ngadakno pentas dan seterusnya kan ruwet. Lha Jumatan kan enak, wong mesti teko. Pun fayubadiruna mong wasu'i fahmihim lan olone pemahamane ba'dun nas. Fayubadiruna mongko nuli age-age sapa ba'dun nas ilal hukmi maring hukumi bil kufri kelawan kafir ala ashabiha ing atase pira-pira kang duweni utawa kang nglakoni hadil umur. Wa ikhrajihim ilal hukmi wa ikhrajim lan ngetokno ashab niku anda iratil islami saking lingkaran Islam. Donnan krono nyono minhum saking ba'dun nas anna fi dalika ing sak temene iku tetep ing dalem mengkuno-mengkuno hadil umur niku tahliton ono nyampur baina maqamil khaliq ing dalem antarane maqam khaliq wal makhluki lan makhluk. Karena persangkaan mereka, karena wawasannya sempit dan seterusnya, kemudian mereka menyangka umur yang dimaksud tadi terkait khosois Nabi itu adalah campur aduk antara posisi Tuhan dengan makhluk. Atau bahasa gampangannya itu mengkultuskan Nabi sebagai Tuhan gitu loh. Warof lan ngangkat 5 qamin Nabi maring maqamin Nabi SAW maring posisi Nabi ila maqamil uluhiyati maring posisi ketuhanan. Wa inna lan sak temne ingsun iku nabra'u lebaran sapa ingsun ilallahi maring Allah Subhanahu wa taala min dalik saking mengkuno-mengkuno niku wau takhlid waraf'an 5 qamin Nabi ila maqamil uluhiyah. Wa inna lan sak temene ingsun bi fadlillah kelawan fadl Allah iku na'rifu weruh sapa ingsun ma ing perkara yajibu kang wajib apa malillah kadhe Allah. Alhamdulillahnya kami ini faham betul apa yang wajib bagi Allah. Mustahil bagi Allah, jaiz bagi Allah, apal iku ya. Qaid hamsin. Wa malan perkara yajibu kang wajib apa mali rasulim kadhe utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa na'rifu lan weruh sapa ingsun ma ing perkara huwa kang utahe ma iku mahdu hakin melidine hak atau hak yang murni lillahi kadhe Allah taala. Wa malan ing perkara huwa kang utahe ma iku mahdu hakin melidine hak kang murni li rasulihi kadhe utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Min gairi uluwin saking tanpa napa hulu niku kebangetan utawa kelewatan batas. Wala itroin lan ora muji kelewatan wates. Itro itu menyanjung-nyanjung melampaui batas, itu itro. Ya silu kang tumeka apa itro lan hulu
Hulu lan itra iku utawa itra mawon ila haddi wasfihi maring batas nyifati nabi, ila haddi wasfihi maring batas nyifati nabi bi isi rububiyati kelan pira-pira sifat khususe ketuhanan, kepangeranan wal uluhiyati lan ketuhanan. Alhamdulillah kami tahu betul mana yang jadi haknya nabi dan itu tidak sampai melampaui batas memposisikan nabi sebagai Tuhan. Minal man'i bayani saking nyegah, wal atailan paring, wan nafilan manfaati, wadorilan bahayani al istiqlali kang bangsa mandiri. Artinya kami tidak pernah mengatakan nabi itu bisa memberi, bisa membahayakan orang dan seterusnya karena memang dari nabi sendiri. Tidak, itu adalah peparing dari Allah gitu loh. Tidak istiqlali. Dunallahi tanpa Allah Subhanahu wa taala. Wasultati lan kekuasaan al-kamilati kang sempurna. Kita tidak pernah mengklaim atau meyakini bahwa Nabi itu punya sultah kamilah. Wal haimanati lan nguasani asyamilati kang sempurna, langsung merambah kene. Wal khalqi lan nyiptaaken. Tidak pernah kami mengatakan Nabi itu bisa menciptakan. Wal mulki lan ngeratoni. Wat tadbiri lan ngatur. Wat tafarrudi lan ijen bil kamali lawan kesempurnaan wal jalali lan kagungan. Wat takdisi lan mengkultuskan. Wat takdisi lan mengkultuskan. Wat tafarrudi lan ijen bil ibadati kelawan penyembahan. Bi mukhtalafi anwa'iha kelawan beda-bedane pira-pira maceme ibadah. Wa ahwali lan pira-pira tingkai ibadah. Wa maratibi lan pira-pira tingkatane ibadah. Clear bahwa kita itu memuji Nabi tidak sampai menuhankan ya, tidak sampai nyembah dan seterusnya. Amal gulu, anapun utawi gulu atau melampaui batas itu. Alladzi yakni kang ngersakno sapa, ini repotnya ya. Yakni itu kan kita orang Arab itu kalau bilang yakni itu kan harusnya akni kan. Karena yang saya maksud begitu kan. Tapi orang itu sudah bilang yakni memang. Sehingga kita kemudian membahasakan menerjemahnya ya yakni saja. Sing repot itu lek dimaknai dengan Jawa. Kita harus marja'i kan jelas kan. Alladzi yakni kang ngarepno sapa muallif ya dadine Sayyid Maliki maksudnya. At-taghaliya ing apa jenenge ngelampaui batas, ngelewati wates fi mahabbati ing dalam demen Nabi wa taati lan taat Nabi wa ta'alluqi lan gumantungan atau keterikatan hati bihi kelawan Nabi. Adapun melewati batas yakni terlampau mencintai, terlampau taat, terlampau tergantung kepada Nabi, iku fahada mengkau utawi kilahulu amma kamahmayaku min syai'in wafa litil ya wujubanuli. Iku mahbubun didemeni wa matlubun lan dianjurkan, disupre. Kama koyo keterangan jakang teko pemafil hadis sing dalam hadis. Kalau terlampau mencintai itu bagus, terlampau taat kepada Nabi itu bagus. La tutru, ojo ngelewati wates, ojo muji ngelewati wates sira kabeh ni ingsun kama atrot kaya oleh muji ngelewati wates sapa Nasara wong Nasrani ibna Maryama ing anake Maryam, ing Isa bin Maryam. Jangan kamu memujiku dengan melampaui batas sebagaimana yang dilakukan oleh orang Nasrani terhadap Isa. Wal makna utai maknane iku anna itra'ahu sak temene muji nglampaui wates. Nglampaui hune balik nang apa? Nabi nggih. Muji Nabi kelawan nglampaui wates wa taghalilan ngelewati wates fi ing dalem itra niku wasana alan wa taghaliya wasana alan ngelem alai ngatasi Nabi bima kelawan perkara siwadali kakang sakliyane mengkono-mengkono itra taghali niku huwa mahmudun yaiku di lem. Mafhum mukhalafahnya kalau begitu memuji asalkan tidak kelewat batas itu justru menjadi sesuatu yang mahmud. Walau kana lan lamun ono apa maknahu maknane hadis iku ghairu dzalika sakliyane mengkuno-mengkuno niku bima siwa dzalik itra bima siwa dzalik mahmud
Laka namung koyekti ono opal muradu kang dikarepno huwan nahya yaiku nyegah an itroi saking muji nabi kelawan nglewati wates wa madhilan ngelem nabi aslan kelawan babar blas. Karena kalau latut truni itu dianggap pokok ngelem gak oleh, ya berarti kan gak oleh ngelem blas nang nabi kan. Tak boleh ngomong nabi sayyidul qaumi, gak oleh, karena itu juga ngelem kan tadinya gitu. Akhirnya ya yang harus disimpulkan bahwa latut truni itu memuji melewati batas sampai ke makom rububiyah atau uluhiyah, itu yang tidak boleh. Wa ma'lumun lan iku wis diweruhi anna hadza utai sak temene ikilah niku al murad huwa nahyu anitrahi aslan iku layaku ora ngucap hu ing da iku layaku ora tau ngucap hu ing da sapa jalu jahilin luwe bodoh ning bodoh fil muslimin yang dalam pira-pira Islam. Dan itu orang bodoh saja tidak mungkin punya kesimpulan begitu gitu loh. Ngelem nabi sama sekali tidak boleh, itu tidak mungkin. Fa inna Allah krana sak temene Allah taala iku ad-dhamma ngegungno sinten Allah an-nabi yang Nabi sallallahu alaihi wasallam fil Qur'an ing dalam Qur'an. Bi a'la anwa ta'dimi kelawan luwe luhure pira-pira maceme takdim mulyakno ngegungaken. Fa yajibu mongko wajib alaina ing atas kita apa anu adima yen to ngegungaken sapa kita man ing wong ad-dhamma kang ngegungaken hu ing man sinten Allah taala. Wa amara lan perintah sinten Allah bi ta'dimi kelawan ngegungaken man. Naam yo bener ngono. Bener yajib alaina an nu'addima man ad-dhamahu, yajibu wajib alaina ing atase kita apa la nasifa yen to ora nyifati sapa kita hu ing nabi bisa in kelawan suwiji-wiji min sifatir rububiyati kelawan pira-pira sifat ketuhanan. Ya boleh memang kita takdim kepada nabi, memang wajib gitu. Cuman gitu loh, akan tetapi tidak boleh sifati nabi dengan sifat ketuhanan. Wa rahimalan mugi ngrahmati sinten Allah al-qaila ing wong kang ngucap tegese al-Busiri nggih hai suka ing dalem sekirane ing dalem dingkon ngucap sapa qail da'atun nasara fi nabiyhi wa kum bima syi'tamat am fihi wa tak. Ayo natom sadurunge apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ayat sadurunge. Sampeyan lek wis hafal burdah kaya hafal Fatihah, iku maknane ya ngono iku. Sadurunge iki apa wis paham. Sampeyan kan sakwise ndak madatu apa? Mansub ila dzatihi masih tamin syarafin mansub ila qadri masih. Dak ninggalo sira ma ing perkara iddaat kang ngaku-ngaku hu ing ma sapa nasara wong Nasrani fi nabiyhi ing dalem nabine Nasara. Jangan lakukan seperti yang dilakukan orang Nasrani pada nabinya. Apa? Menisbatkan ketuhanan kepada Nabi Isa. Wahkum lan ngukumono sira bima kelawan perkara syi'ta kang karep sira ing ma madhan krana muji fihi ing dalem nabi. Wah takimi lan ngokohno sira. Sakarepmu wis kon ngelem sakarepmu. Gitu loh. Kamu mau muji nabi ya suka-suka kamu, terserah wis. Yang penting jangan seperti orang Nasrani mengkultuskannya sebagai Tuhan. Falaisa mongko ora ono iku fi ta'dimihi ing dalem ngegungaken Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ghairi sifatir rububiyyati kelan liyane sifat rububiyah. Apa sayun suwi-wiji minal kufri saking kufur wal israki lan syirik. Sehingga kesimpulannya selama tidak menyifati Nabi dengan sifat rububiyah, takdim kita kepada Nabi itu tidak syirik dan tidak musyrik. Bal dalika balik utai mengkono-kono takdim bi ghairi sifati rububiyah iku min a'dhamit taati setengah saking luwih agunge pira-pira taat wal kurubati lan pira-pira peparek. Justru itu bagus. Wahalan eling-eling kadak iku koyok mengkene niku takdimun nabi niku takdimuhu kulluman utawi saben-saben wong ad-dhama kang ngegungaken hum ing kulluman sinten Allah taala kal anbiya'i kaya pira-pira nabi wal mursalin lan pira-pira utusan shalawatullahi wa salamu alaihi majmain muga-muga utahi rahmat takdim Allah wa salamu lan tahiyat saking Allah iku alaihim ajmain tegese kabehane.
Wakal malaikati lan koyok malaikat wasiddiqin lan pira-pira kang temen wasyuhada lan pira-pira kang mati syahid wassalihin lan pira-pira kang soleh. Artinya bukan hanya nabi nanti, kita boleh takdim kepada yang lain, nabi-nabi lain, utusan, malaikat, siddiqin, syuhada, salihin, ya dengan cara itu tadi. Tidak menisbatkan rububiyah kepada orang-orang tersebut. Qala dausinten Allah Ta'ala, dzalika pahamu sira ing mengkono. Yes, mengkono-mengkono sadurunge ayat sadurunge. Wa man lan utai sapane wong iku yu'addim ngegungno sapa man sya'airallah ing pira-pira syiari Allah. Fa innaha mongko sak temene sya'air utawa takdimu sya'air iku min taqwal qulubi saking takwane pira-pira ati. Wa qala lan dausinten Allah Ta'ala dzalika fahamu sira ing mengkono-mengkono wa man lan utai sapane wong iku yu'addim ngegungno sapa man hurumatillah ing pira-pira perkara kang dimulyakno Allah bahwa mengko utai takdim hurumatillah iku khairun luwih bagus lahu kaduwe man inda rabbi mungguhe pangerane man. Wa min dalika lan iku setengah saking mengkuno-mengkuno. Napa niki berarti? Napa? Nggih, hurumat kene utawa syairillah itu Al-Ka'batu utai Ka'bah al-mu'azzamatu kang dimulyakno wal hajarul aswadu lan hajar aswad wa maqam Ibrahim lan maqam Ibrahim alaihissalam. Saya sampai sekarang belum pernah mencium hajar aswad. Tadi kadang kalau dengan orang awam itu kan begini. Oh, kula niku pun nyium hajar aswad. Itu kan bangga banget orang awam itu. Oh, luar biasa, koyok-koyok wis jaminan surga. Dan begitu itu kan harus dipahamkan bahwa tidak mencium hajar aswad itu ya perintah Nabi, mencium hajar aswad itu perintah Nabi. Tinggal mana yang dipilih gitu. Wa maqamu Ibrahim lan maqam Ibrahim alaihissalam. Fa innaha karena saat temene Ka'bah hajar aswad lan maqam iku ahjarun pira-pira watu. Wa amar lan perintahna ing kita sinten Allah taala bita'dimiha kelawan mulyakno ahjar bitawafi kelawan tawaf bil baiti ing dalam Baitullah. Itu kan hanya batu-batu, tapi karena itu diperintah untuk dimuliakan, maka ya sudah. Logikanya begini saja. Kita itu ya terlepas kon niku 01 02 kan tetap presidennya yo Jokowi kan ya. Tetap Jokowi. Lalu ada utusannya Jokowi datang ke pondok. Kira-kira dihormati enggak? Hah? Dihormati. Jangankan utusannya Jokowi. Ada surat dari Pak Jokowi saja. Itu langsung dihormati, begitu loh. Paham? Misalkan ada surat isinya begini-begini, ditaati enggak surat itu? Ditaati gitu loh. Itu ditaati kemudian. Ya sama dengan itu. Kalau Allah sudah memerintah kita untuk menghormati Ka'bah, ya sudah dihormati. Itu perintah Allah gitu loh. Wa massi ar-rukni lan demek rukun al-yamani utawa pojokan al-yamani kang bangsa Yaman. Rukun Yaman itu yang apa yang nganceri ke Yaman itu ya. Wa takbilil hajaril aswadi lan nyucup hajar aswad. Wa bis salati lan kelawan salat khalfal maqaming dalam burine maqam Ibrahim. Wa bil wukuf lan kelawan wukuf lid duai krana donga indal mustajari ing dalam sandingi mustajar. Mustajar itu adalah pojokan yang muhadili al-multazam, yang nganceri multazam, yang sebelah sananya multazam itu. Wababil Ka'bati lan ing dalam lawangi Ka'bah. Jadi di antara doa yang mustajab itu fil mustajar fi babil Ka'bah wal multazami lan multazam. Wa nahnu lan uta ingsun fi dzalika ing dalam mengkuno-mengkuno at-tawaf bil bait ila akhirih kulli tegese kabehane dzalik iku lam na'bud ora nyembah sapa ingsun sapa kita illallah ing Allah taala. Kami muter-muter di Ka'bah, itu orang nyembah Ka'bah, tapi nyembah Gusti Allah. Walam nak takilan orang yakini sapa ingsun. Taksiron ing ngelabeti li ghairihi kadhe liyane Allah. Dan kami tidak meyakini bahwa selain Allah itu punya taksir, bisa berpengaruh. Ndak, wala naf'alan orang yang manfaati, wala dharolan orang yang bahayani. Fala yasbutu mongko ora tetep apa sayun suwiji-wiji min dzalik saking mengkono-mengkono taksir naf'an wa dharon li ahadin kaduwe salah siji kaduwe wong siji si wallahi taala saliyane Allah taala. Maqamul mahluki utawi iki iku maqame makhluk.
Pirang halaman Ustaz? 3. Sampean buyar jam 10 kok wingi langsung turu apa sih jagong, apa sih ngerumpi? Hah? Ngerumpi saya. Cewek banget ini. Amma huwa anapun utai Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fa inna mongko sak temene kita iku nak tak kitu ngiyakini sapa kita. Annahu yang sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku basarun menungso ya juzu kang menang ale ing atase Nabi. Ing atase Nabi nggih apa ma perkara ya juzu kang menang apa ma ala ghairi ing atase liyane Nabi minal basari saking menungso. Min husulil aradi bayani saking hasile pira-pira aksiden. Apa aksiden itu? Aksiden itu bisa sifat atau kondisi yang melekat kepada dat. Jadi ada arad, ada dat. Dat itu ya bendanya. Kalau arad itu bisa sifat atau kondisi, hal atau sifat gitu loh. Wal amrodi lan pira-pira loro allati la tujibu kang ora nekaaken apa arad wal amrod. Allati la tujibu kang ora nekakno apa arad wal amrod anakso ing nyuda derajate Nabi wa tanfira lan melayu garai melayu saking Nabi wa tanfira lan garai melayu saking Nabi. Sama kala kaya oleh ngendika sapa sahibul aqidati wong kang ngarang Aqidatul Awam. Sapa? Ini sudah paham teman sifat jaiz ya. Wa jaizun lan iku kang menang fi haqqihim ing dalam hake ambiya min arodin utawi napa aksiden wau atau bukan sifat loh ya. Arod itu beda dengan sifat. Jadi arod itu kebalikan dari dat. Dat itu benda. Lah sekarang benda itu apakah hanya ditempeli sifat? Enggak. Ulama kita mengatakan juga ditempeli hal. Makanya ada hal, ada sifat. Lah itu masuk dalam kategori arad atau aksiden itu tadi. Bighairi naksin kelawan tanpa nyuda kakhofi fil marodi kaya loro kang enteng. Makanya jadi jadi gak bener kalau misalkan Nabi Ayub dikatakan penyakitnya kaya ngoten-ngoten niku. Saya membaca di sarahnya Jawharut Tauhid itu yang Aunul Murid kalau tidak salah ya. Aunul Murid fi syarhi Jawharut Tauhid itu kisah-kisah tentang Nabi Ayub yang demikian rupa itu adalah kebohongan. Itu bukan hanya dhaif dinilai oleh ulama, itu adalah batil ya. Sehingga tidak bisa dikatakan itu sifat yang betul dimiliki oleh atau kejadian yang betul dialami oleh Nabi Ayub. Karena kalau mengarah ke ayatnya itu kan anni masaniyad durru, kan hanya begitu. Tuhan, aku ini terkena dur. Dur itu apa? Lah kalau kita mau ikut konsepnya Ahlussunnah wal Jamaah ya khafifil marad kan dari ini. Ya loro ringan. Cuma kan kemudian Israiliyat dan macam-macam itu kemudian ceritanya itu kan heboh kan, ya. Sing ngene sampai diusir. Lah diusir itu kan berarti tanfir. Kok ada nabi punya penyakit yang kemudian orang-orang enggak mau sama itu kan berarti naksun. Enggak boleh. Jadi paribasan saiki kok ono nabi kena Covid, itu enggak oleh kena Covid. Oleh ora? Kan enggak boleh, nanti diisolasi. Mana ada nabi kemudian diisolasi? Itu tanfir itu sudah. Enggak boleh gitu loh. Lek ngeluh enggak apa-apa. Lek apa jenenge? Ya bilang enggak. Lek ngantukan, Sar. Nabi ngantukan. Kok gak keren blas. Lek ono kiai ngantukane elek. Ya toh? Ono kiai kok ngantukan iku wis elek. Apa maneh nabi ngantukan. Wis tambah elek. Gak oleh nabi ngantukan gak oleh, Sar. Lah karena kamu bukan nabi gak apa-apa. Ngantuk-ngantuk kan. Wa annahu lan satemene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku abdun kawula la yamliku kang ora miliki sapa abet
linafsihi uta nabi linafsihi maring awake nabi doron ing bahayani wala naf'an lan ora ing manfaati wala mautan lan ora ing mateni wala hayatan lan ora nguripi wala nusuron lan ora nangekno ilama angin perkara saakang kersa ing ma sinten Allah Allah Qala dawu sinten Allah taala kul ngucap sira Muhammad la amliku ora miliki ingsun nafsi maring awak ingsun naf'an ing manfaati wala dharran lan ora bahayani ilama angin perkara saakang ngersakno ing ma sinten Allah walau kuntu lan lamun ana sapa ingsun iku alamu weruh sapa ingsun al-ghaib ing perkara gaib kalau saya tahu semua perkara gaib las taksartu mongko yektine ngekehno sapa ingsun minal khairi saking nglakoni kebagusan maka tentu akan saya berbanyak melakukan kebaikan karena saya tahu mana yang gaib ya. Wa ma massani lan ora bakal ngenani ning ingsun apa suu perkara Allah. Kalau saya tahu perkara gaib tidak mungkin kemudian saya kena musibah, aku kena celowong. Karena kan saya tahu sudah weruh sadurunge apa terjadi winarah apa in ana ora ana utahe ingsun iku illa nadirun angin wong kang meden-medeni wa basirun lan wong kang nggawa kabar gembira li qaumin maring kaum yu'minuna kang padha iman sapa kaum wa annahu lan sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qad adda teman-teman wis nyampekno sinten Nabi ar-risalata nekaaken sinten Nabi ar-risalata ing risalah kerasulan wa ballagha lan nyampekno sinten Nabi al-amanata ing amanah wa nasalan nasihati sinten Nabi al-ummata ing ummah wa kasyafalan buka utawa napa menyingkap ya atau mengurangi lah sinten Nabi al-ummata ing kesusahan wa jahadalan jihad sinten Nabi fisabilillah ing dalem dalane Allah hatta hingga teka hu ing Nabi opal yakinu pati sama dengan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin al yakin itu ditafsiri al maut fantakola mongko pindah sinten Nabi ila jiwari rabbi maring sandinge utawa ngersane pangerane Nabi radhiyan hale kang ridho mardiyan tur kang diridani kama kala kaya oleh dawuh sinten Allah taala innaka satune sira Muhammad iku mayitun bakal mati wa innahum lan sak temene alladina utawa wong akeh iku mayituna ya padha bakal mati wa qala lan dawuh sinten Nabi ya sinten Allah wa ma ja'alna li basyarin iya min qablikal khuld ya wa ma ja'alna lan ora dadekno sapa ingsun ana sing gak jelas tulisane. Wa ma ja'alna lan ora dadekno sapa ingsun li basarin maring menungso mingko blika saking sadurunge sira Muhammad al khulda ing selawase ing kekal. Tidak pernah orang sebelum kamu saya jadikan kekal. Afa imitta apa toh mongko lamun mati sira Muhammad fahum mongko utawi wong akeh ya basar iku al khaliduna kang langgeng kabeh. Utawa wong akeh iku wong-wong sing gak percaya nang nabi maksudnya. Iku al khaliduna kang langgeng kabeh. Wal ubudiyatu. Bener niku. Wal ubudiyatu utawi ubudiyah utawa sifat dadi abd hiya asrafu sifati yaiku luwih mulyane pira-pira sifate Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walidalika karena are mengkono-mengkono al-ubudi asrafu sifati iku yaftakhiru bangga sinten Nabi biha kelawan ubudiyah wa yaqulu lan dawu sinten Nabi innama ana abdun ing lafat innama ana abdun innama ana angin pestine utahe ingsun iku abdun kawula wa wasafa lan nyifatihu ing Nabi sinten Allah biha kelan ubudiyah fi ala maqamin ing dalem luweh luhure maqam haitsu qala ing dalem sekirane dawu sinten Allah subhanalladzi asra bi abdihi subhana maha nyuci subhanalladzi maha suci dat asra kang nglakokaken bengi sapa alladzi bi abdihi ing kawulane alladzi disebut abd di situ ubudiyah wa qala lan dawuh sinten Allah wa annahu lan sak temene kelakuan iku lamma qoma ing dalam semangsane ngadeg sapa Abdullah kawulane Allah tegese Nabi Muhammad yatu hale ngibadah sapa Abdullah ing Allah kadu mongko parek sapa wong akeh iku yakunu sapa setan nggih sapa jin kadu mongko parek sapa jin iku yakunu ana kabeh sapa jin alaihi ing atase Abdullah iku libadan kang desekan saat Nabi itu beribadah berdiri beribadah itu para jin itu berdesak-desakan ingin mendekat ke Nabi
Wal basyariyatu lan utawi sifat manusia, kemanusiaan, sifat menungso, hiya ainu ijazi yaiku kahanane kemukjizatane nabi. Justru dengan nabi itu adalah basyar, maka kemudian itu adalah ainul ijaz. Ini Iqbal nih. Mulai tak? Logika yang dibangun Iqbal ya bagus. Sampai iling pertanyaan Iqbal pas acara itu. Apa? Hah? Tuhan itu kok pengecut sih? Nggak, maksudnya kan begini. Misalnya yo, narek telu iki yo. Ini tak kompetisikan. Lalu saya memang punya keinginan untuk membuat Kausar menang gitu loh. Ya wis, jurine kabeh. Anu, kok Kausar kabeh. Lah opo hebate Kausar kemudian begitu loh. Lah kalau kemudian Rasul itu diberi kemampuan 40 kali lipat dari manusia biasa, terus menang, opo hebate kan ngono yang dikarepno ambek Iqbal itu. Opo hebate? Loh, kalau mau hebat-hebatan ya biarkan dong sama. Nggak usah dikasih kekuatan 40 kali lipat tapi kemudian menang kan. Kan hebat. Pertanyaan seperti itu, pernyataan seperti itu bukan hal baru sebenarnya. Sampeyan baca Al-Itqan ya, atau mungkin di At-Tibyan fi Ulumil Quran juga ada mungkin, saya tidak tahu. Kalau di Al-Itqan itu ada. Itu ada teori namanya as-surfah atau as-sorfah ya, as-sirfah. Sirfah yo, sampean mocone sak karepmu. Sorfah itu kan di antara mukjizat Quran itu adalah bahwa orang-orang itu tidak bisa menandingi membuat Quran. Lalu sebagian orang berpendapat, ya mesti ae nggak iso wong gawe seperti Quran karena Allah sudah mencabut kemampuan orang Arab untuk bisa membuat seperti Quran. Apa hebatnya kemudian Quran itu? Paham maksudnya? Itu namanya ahlus sirfa. Itu sebenarnya hampir sama seperti itu apa yang tapi ya bagus itu. Bagus gitu. Cuma yang memang lek gak arun jawab kan gampang. Hei gak oleh ngono aku apa kurang ajar nang Gusti Allah. Kan mari kan. lek di kandani ngono kan wis mari. Sul adab kon nang Gusti Allah. Kan ndak bahas kemudian itu loh, intinya itu ya apa kemudian jawabnya ngono itu loh ya apa ngono loh. Itu yang ditanyakan oleh Iqbal itu tadi. Pun fahuwa mengkautai nabi ku basarun menungso min jinsil basari saking jenisnya menungso. Nabi itu ya manusia biasa. Jenis manusia. Cuma tetap harus diakui nabi itu dikasih keistimewaan 40 kali lipat sampai jenggotnya ditarik dan seterusnya. Apa? Singgasannya disepak terus roboh itu kan ya dan seterusnya. Makanya kemudian tidak heran kalau Nabi misalnya ya ono selire 1000. Jangan ditanya kekuatan di atas ranjang itu kan kemudian gitu. Lakinnahu tetapi ini Nabi kumutamayizun dadi bedo atau dadi istimewa anhum saking basar. Bima kelawan perkara layal haku kang ora nyusuli hu ing nabi bihi kelawan ma sapa ahadun wong siji minhum saking basar au yusawi utawa madani sapa ahad hi ing au yusawi yahu nggih au yusawi nggih yusawi madani sapa ahad hi ing nabi kama qala kaya oleh Daud sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam an nafsi saking awake nabi fil hadis ing dalam hadis as-sahih kang sahih. Ini saat temen ingsun iku lastu ora ana sapa ingsun iku kahayatikum koyok tingkai sira kabeh. Aku gak koyok sampean. Ini saat temen ingsun iku abitu sewengi-wengi utawa nginep sapa ingsun interobing dalam sandingi pangeran ingsun yutimu hale aweh mangan sapa robbi ning ingsun wayaski lan ngombeni sinten robbi ning ingsun. Aku gak seperti kalian, lek sampean 3 dina gak kuat, gak mangan gak ngombe. Lah aku ya kuat ae long aku dikei ngombe pangeran ambek dikei mangan. Malah muncul pertanyaan opo hebate kemudian. Kan lak wis dikei mangan ambek pangeran ngene iki. Wa bihadza lan kelan ikilah penjelasan niku wae nggih. Wal basyariyah ainu ijazi itu
Dahara pertela apa nawasfihi, apa nawasfahu saat temne nyifati Nabi SAW bil basariyati kelawan basyariyah lan sifat kemanusiaan iku yajibu wajib apa ayuk tarana yento dibarengi apa wasfuhu apa ayuk tarana yento dibarengi apa wasfu bima kelawan perkara yumayyizu kang bedakno apa mahu ing Nabi an amatil basari saking umume menungso min dzikri isi saking nyebut pira-pira karakteristik Nabi atau keistimewaan Nabi al-faridati kang ijen kang ganok tunggale wa manakibilan pira-pira manakibe Nabi alhamidati kang pinuji wa hada lan utawi ikilah niku wau wujubuk tiranihi bima yumayyizuhu niku yajibu ayuk tarana bima yumayyizu iku laisa ora ono apa da iku khoson tertentu bi kelawan Nabi sallallahu alaihi wasallam bal huwa bali utawi da iku amun umum fi haqqi jami'i rusulillah yang dalam hakis kabehane pira-pira utusane Allah Subhanahu wa taala. Litakuna supaya ana apa nadratuna oleh ningali kita ilaihim maring rusul likula ikotan pantes bimakomihim kelawan makome atau posisine rusul. Wadzalika utawi mengkuno niku wau laisa khossan bihi sallam artinya kewajiban agar ada yang istimewa dari semua nabi itu harus juga ada pada semua nabi iku li anna mulahadatal basyariyati karena sak temene memperhatikan sisi basyariyah al adiyati kang umum al mujarradati kang disepekno atau kang meliti fihim ing dalam rusul duna ghairiha duduk liyane basyariyah karena memperhatikan Rasul dari sisi basariyah ansih atau semata tanpa memperhatikan keistimewaannya hiya nadratun yaiku peninggal atau perhatian jahiliyatun kang bangsa jahiliyah syirkiyatun kang bangsa syirik. Hati-hati kalau mengatakan Nabi itu menungso biasa, Rasul menungso biasa. Itu sampai ke situ itu persis seperti orang jahiliyah, komentar orang jahiliyah. Wa fil Qur'ani lan iku tetep ing dalam Quran syawahidu ta pira-pira dalil kasiratun kang akeh ala dzalik ing atase mengkono-mengkono annaha nadrah jahiliyah niku. Utawa li anna mulahadatal basyariyah nadrah jahiliyah. Famin dalika mongko iku setengah saking mengkono-mengkono syawahid qaulu qauminuhin utawi pengucape qaumin Nuh fi haking dalam hakin Nuh fi ma ing dalam barang haka kang nyeritakno ing masinten Allah anhum saking qaumin Nuh. Itkala ing dalam nalikane dawuh sinten Allah faqala al mala'u alladziina kafaru min qaumi faqala mongko nuli ngucap sapa al mala'u qaum alladziina nyatane akeh kafaru kang padha kafir sapa alladziina min qaumi saking qaum Nuh manaraka ing lafat manaraka manara ora ningali sapa ingsun ka ing sira illa basaron angin ing menungso mislana kang padane kita apa ngono kon padha mbek awak-awakan lah iku hati-hati bisa seperti orang syirik gitu. Wa min dzalika lan iku setengah saking sawahid qaulu qaumi Musa utawi pengucape qaumi Musa wa Harun lan Harun fi hakim ing dalam hakim Musa lan Harun fi ma ing dalam perkara hak kang nyritano ing masinten Allah anhum saking qaumi Musa wa Harun it kala ing dalam nalikane dawuh sinten Allah faqalu mongko ngucap sinten mongko ngucap sapa qaumi Musa wa Harun anu minu apa toh percaya sapa ingsun libasaraini maring menungso loro mislina kang padane kita. Lah pokok percaya Musa ambek Harun kan padha ae mbek awak dhewe. Wa qaumuhuma hale utawi gak usah hale. Wa qaumulan utawi kaume basaraini lana maring ingsun iku abiduna pira-pira kang manut kabeh utawa kang nyembah kabeh. Padahal kaume atau masyarakat dari pengikuti Musa dan Harun sendiri itu menjadi budak-budak kami gitu loh. Lah apa kemudian manut nang Musa ambek Harun. Wa min dzalika lan setengah saking syawahid qaulu Samud utawi pengucape kaum Samud li nabi maring nabine Samud salihin nyatane saleh fi ing dalam perkara haka kang nyritakno ing masinten Allah anhum saking Samud bi qauli kelawan dawuh Allah ma anta illa basarun ora ana utahi sira iku illa basarun angin menungso misluna kang madani kita fakti mongko nekano sira bi ayatin kelawan mukjizat kelawan tondo atau bukti ingkun talamun ono sira iku minas shadiqina saking pira-pira kang temen wa min dalika lan iku setengah saking syawahid qaulu ashabil aikati utawi pengucape pira-pira ashabul utawa pira-pira kang duweni aikah utawa kaum ashabul aikah
nabihim maring nabine ashabul aika. Su'aib bin nyatane Su'aib fi mang dalam perkara haka kang nyritakno hu ing ma sinten Allah anhum saking ashabul aika bi kauli kelawan dai Allah. Qalu padha ngucap sapa ashabul aika, innama anta ing pestine utahe sira iku minal musahharina, setengah saking pira-pira kang kena sihir. Oh niku kena sihir. Wa ma antalan ora ana utahe sira iku ila basaron angin menungso misluna kang madani kita. Wa in lan sak temne kelakuan iku nadunnu dan faktanya bahwa kami iku nadunnu nyono sapa ingsun ka ing sira laminal kadibina yakti setengah saking pira-pira kang goro. Wa min dalika lan iku setengah saking mengkono syahid kaulul musyrikin utai pengucape pira-pira kang musyrik fi haqi sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qad ra'au lan teman-teman ningali sapa musyrikin hu ing nabi hu ing Muhammad biainil basariyati kelawan peningal kang bangsa kemanusiaan, so sifat-sifat manungso al mujarradati kang melidi, hanya dilihat dari sisi basarianya saja. Fima yang dalam perkara haka kang nyeritakno ing masiten Allah anhum saking musyrikin bi kauli kelawan dai Allah wa qaululan padha ngucap sapa musyrikun mali ma utai apa iku lihat rasuli kadwe ikilah rasul yakulu hale mangan sapa rasul atau ama ing panganan wayam silan melaku sapa rasul fil aswaking dalam pira-pira pasar. Lapo kok ono utusane Gusti Allah mangan ambek melaku-melaku nang pasar barang, ngopi barang lapo. Artinya kok sama dengan kita gitu. Makanya kalau kamu bilang nabi sama dengan manusia itu bahaya, gak diterusno. Harus ada terusannya. Tapi ada yang berbeda. Ini wis bener itu, Muhammadun basarun lakal basar. Lek sampai Muhammadun basarun tok iku padha karo wong kafir, wong musyrik gitu loh. Walaqad tahaddatsa lan teman-teman gunem atau ngomong sinten Rasulullah SAW an nafsihi saking awake Nabi. Hadis sasiti kelawan omongan kang bener bima kelawan perkara akrama kang mulya nohu ing Nabi sinten Allah taala bi kelawan ma min aldimi sifati saking agunge pira-pira sifat wa khawarikil adati lan pira-pira adat pira-pira perkara kang nulayani adat allati tumayyizu kang bedakno apa khawarik allati tamayyaza kang dadi beda sinten nabi allati tamayyaza kang dadi beda sinten nabi biya kelawan khawarik an sairi anwa'il basari saking sekarine pira-pira maceme menungso famin dalika mungko iku setengah saking mengkono-kono syawahid ma utai perkara kang teko apa ma fil hadis sahih annahu nyatani sak temene nabi ku kala dawuh sinten nabi tanamu turu apa inaya mripat loro ingsun wala yanamulan ora turu apa qalbi ati ingsun wajah lan teko fi sahih dalam hadis sahih apa nau sak temene nabi ku kala dawuh sinten nabi ini sak temene ingsun iku ara ningali ingsun kuming sira kabeh miwara idhari saking burine geger ingsun kama ara kaya oleh ningali sapa ingsun kuming sira kabeh min amami saking ngarep ingsun wajah lan teko fi sahih dalam hadis sahih apa nau sak temene nabi ku kala dawuh sinten nabi utitu diparingi sapa ingsun mafatiha khazainil ardi ing pira-pira koncine pira-pira simpenane bumi wa huwa sallallahu alaihi wasallam iku ila akhiri wa alam bisawab subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.